Tuwekane kok kereng kaya ngono besengut tok. Nope kok ayu. Diingi ya ini iki diparani iki ora enek. Dikancing lah Bang ya iki mangga. Mbah nyapa? Nyisane ra tau. Iki wis anu kan. Lalapan. Nyapa? Kok selalapan. Mbok kur nganggo klambi koyo ngene kok. Nyapa ora apa-apa. Urung salen kok. Dirasani sapa? Anake mbok menik mbok mi. Selalapan. Wah, tok ora umowo. Alon-alon. Jangane opo lho? Jangane blendrang. Tawel. Blendrang tawel. Yo, Badang to. Mbak. Aku ngetem sik tas mateng tok. Pas mateng. Isuk ndakne sego wadang. Heeh. Nah, blendrang. Silas. Mama deko. Deko rene. Ndak sik repot aku lho. Diingi aku Rene tutup. Aku turu wae. Turu. Ndak sih lho. Umat. Ono sigar. Lek kuncitan aja rasa-rasa. Lek kuncitan aja siset-siset. Kuncitane lho rada kendho. Ndak sih koyo sigar lho. Tak kira lek metu dikancing kok. Enggak. Aja dikancing lek turu lek. Dikancing iki. Tekel barang pecah. Dipecah lho. Direng. Direng opo? Koyo anu lho. Lah aku ngumbai. Anu klambi nang lemari. Rong genter to iki. Gareng kabeh iki mengke sang. Jakete loro. Malor ke anu to. Urung jayone gak kena. Urung lek, Mbok? Ndak. Ora kena? Urung. Oh. Amoh le. Heeh. Aku duduk ki. Kumat neh aduh. Anu wis jadi banyu ki kok dak metu. Wis aku metu badanku sok-sok nenekane kae kan di ngonokne kan dak metu. Heeh. Tibake tinggi. Disek anu ngisi lor. Heeh. Jot aku jiko mun pas balik. Kok jiko banyu. Ceng nang serang. Aku lali lho Bek Pak. Isane ora tak cepot. Lah aku kaget. Serangku kok ndak metu. Aku ngono sirku arep tak engokne. Lah kok tibake sisile. Kangge. Wes mulai anu. Aku ki marem lho kok jane iki tinggi gentenan. Heeh. Ngono lho aku ki tenan. Ha iya karo ponakane. Heeh. Karepku ki. Sungguh ora sah tuku ngono aku dhewe yo. Kene ngarani neh Cak. Aku ki ora piye-piye. Karo iki kan ponakan karo Pak Suyani iki lor iki. Iki ponakan. Saudara anake Pak Ni. Ponakane masamu anake dulur wedoke padha karo anake dhewe lho Le. Lah iya padha anake. Biyen ki lho Mirah Witir ki dhek nyangka piring ndang-ndang lek mlayu nyeblok ilmu tenan aku ki. Tak ge padha anakku dhewe. Ya padha aku ya padha karo putune. Iya Le. Gugon-gugon nang lor dhewe kae lho. Ulane padha ndak memper karo aku. Ana aku dhewe ya ora piye-piye. Wis meneng ae ora usah dipikir.
Heeh. Wis yo rasah diomongne, Heeh. wis meneng Meneng ae. ae aku. Wis tuwek wis meneng ae wis. Sing rukun. Padha tuweke wis sing rukun. Ngelingi lek sik ijek bocah dolanan no kali. Iya. Sik bocah sik urung padha rabi dolanan bareng Heeh. ngelingi ngono kae. Terahno kok. Reyo tunggal. Aku ora enak iki. Mbah, Ora pengen telepon mak nem. eh, Eh? Ora pengen telepon mak nem. wis waras wae urung. Heeh. Lah yo. Sok ben tak telepon nih. Heeh. Gawe HP-ne ibu. Heeh. Iya. Telepono. Ben iso ro ngomongan. Heeh. Iya. Ya Mas Kom ngejak rono ya urung sida, kayak aku ya repot. Ceritane nganu ta. Iki lho, Ndak sida. sing delok tak omongi. Eh? Sing delok iki tak omongi lek Mbah Salamah kangen Mbak Yune. Mbak Yune to Mak Nem? Heeh. Mbak Ayu nih. Heeh, Mbak Yune kan Dampit. Kayak pernah Dampit ngene kono. Dampit Turen. Daerah Dampit Turen Malang. Nanti Ngene Mak Nem lho Dampit to. dampet. Turen. Pokoknya Pokoknya lek ning daerah Ngetan perbatasannya wis lek Ngetan titik Lumajang dah. Jadi dinane iki hari raya iki ape ono. dampet ya ya Aku ngetan. yo repot. Lumajang. Heeh no lek Ngetan titiknya wis Lumajang. Oh, desane kemat-mat weh. Heeh. Oh, ndak ada toh. Karo dampet weh. Yo enggak. Heeh, Jadi iki telepono. Mak Nem nomor piro, Mbak? Nomor 3. heeh lah salah. Ya. Nomor 1 mbokku nomor 1. Terus Nomor 2. jenate Yubun. Heeh. Terus Yunem. Mak Nem. Terus Yukam. Terus aku iki nomor 5 iki. Makam terus sampean. Nah, tunggale piro to? 7. Itu lah lanange Jumat. Dadi iki nomor 1 iki nganu cah. Mbokku. Terus jenate sapa? Jenate sapa nomor 2? Nomor 2 Yubun. Yubun aku rong roh. Urung rono wong matine urung duwe anak. Rong duwe anak. Anu karo Kang Santono kuwi yo. Terus nomor 3 makam ning Kediri ning Sor Gunung Kelut. Nomor 4. Nomor 4 Yukam. Oh, nomor 3 mak Nem sing ning Dampit. Heeh. Turen nomor 4 makam sing ning Gunung Kelut. Nomor 5 sampean. Lah iya. Nomor 6. Nomor 6 Suraji. Suraji nanti. Rabi neng Mbah Narang. Wis ninggal. Lah wis no wong. Ya aku yo rong roh. Ditenung anake bakul beras kok. Nah, aku rong roh kuwi. Udung roh. Terus nomor 7. Nomor 7 Basum. kok sing gak enak no. Loh, sik enek neh. Heeh. Sapa? Lanang Sapa? mbok kae sapa jenenge. Kok iso lali lho karo adike. Wis lawas kok. Lawas karo adike lali lho yo an. Mbah ora ngerti jenenge aku yo an Mbah Mahe lali yo nomor 7. Nomor 8 Mbah Sum. Nomor 8 Mbah Sum. Heeh. Mbah Sum yang omahe kene ka. Nomor- Jalan. Terus nomor 9 Mbah No. No ragil urip. Tunggale 9 Mbah Mai. Heeh. Sing barep dhewe mbokku tapi wis ninggal. Mbok jenenge kok lali wis. Jenenge kok iso lali. Ninggale sik wis rabi apa sik enom? Sing nomor Ada suku. nomor 7 lho. Sing nomor 7 ninggale sing lali jenenge lho.
ninggale sik enom apa wis rabi? Lah, cek bocah. Sik bocah. Heeh. Gini yo. Lara. Siapa dok? Kuwi keping kuwi siang. Ah. Cek sekolah. Sekolah ora mbiyen? Udung, Urung. udung sekolah. Urung sekolah berarti ya urung TK. Urung kelas 1. Lek saiki ya wis sekolah TK. Saiki TK. Lara apa? Empuh biyen. Biyen iki Panas ngono balik. biyen ki tak omongno. Wong bayi cara ndang dikowo nang kamar sakit no yo mari. Ora digowo. Ora Lah, gowoane numpak apa? Mbiyen ora nek mobil. anu Cikar, dokar. Lah Di rumah kamar sakit ya. Rumah sakit kamar sakit. jenate Rumah sakit endi? yang ngringi Wes enek ngono. wis. Jane ya ora ado. Ono yang ngringi. Lah jenate yu Jamina ngairne riwok kuwi Heeh. kan bayi sepisan kan loro Heeh. kembar. Kembar ora enek. Lairne kembar ninggal. Anu lo sing gotong yang tambangan ya bojoku karo jenenge Mbah Kur. Heeh. Wong trae sing nganu kuwi yo. Dukun bayine sapa ora enek? Dukun bayine sapa mbiyen? Bayine riwok karo Dukune bayi sapa? Dukun bayi. dukune bayi Heeh. yo Mbah Laminem. Loh, biyen Mbah Kedo. Omahe kaulon kono. Kono kulon kono. Hooh, Aku yo rong pro. tuwek ngono. Gasek ngono. Dituluk ora tulungi kuwi. Mbah Jaminah enggak ditulungi kuwi. Gak. Enggak. Terus tumpakne dokar gowono. Ngelingi ya. Lah numpakne neng ngene jenate Kang Semani Gredon kae. Ayo kene iki. Heeh. Nanti omonge dhewe. Wala karo aku. Aku jane ora nesu. Ya, apa? Lengahe. Kale. Bayine jenate Yusulama, bayine perut. Dan akal karo bojoku. Kok omahe nggawa obor kok. Teko omah ngobar. Nggawa obor clorot-clorot nggih aku wong ora saged sore dolan. Heeh. Yes, aku dolan ning ngene kono. Aku arep jagung kowe nang omah karo Pak Mude ngono. Kah. Wong wedok ora ana kok nang omah karo wong lanang. Kah aku balik aku ngono. Sampean kan karo sapa? Sampean kan nang omah ambek sapa? Karo jenate Kang Kaidi. Heeh. Terus ngono ki nganu kok. Aku roh nek kedep-kedep Gede-gede karo sapa? karo bojoku. Nek ning ambil segede ngono ki. Ngono. Wis Wis ngode. aku balik. Enggak, aku pamitan balik. Tok-tok ora ngerti. Sampean tok-tok enggak ngerti. Heeh. Heeh. Kok walah anu suwi golek banyu wong loro. Golek ning kuwi sumure kuwar kuwi. Heeh. Lek kono amo. Ning pet mbiyen. Ning sumur no. Sumur kuwi burine anu Mbah. Aku iki jenate Yusri kae. Mah, kowe iki suwabar men to? Nyapa? Duwe bojo, golek banyu bareng, adus bareng. Bene to, pokok iso blonjo aku ngono. Lah piye? Heeh. Dipepero prayo kalah karo sing duwe aku. Yo teh bareng ngono. Cerita masa muda iki. Wobor teko sumur iki dipateni. Kok sumur ndi? Kok sumure manut kuwi. Terus aku anu ndak ngerti aku balik jikok sarung sing ndak tinggi. Tangge kerututan ngono.
Dadaan cek arep menggok lho kok noleh mburi. Dadi ro. Bojoku ki heeh no. Sapa wi? Aku nyapa to. Wis terusno. Aku ora nyapa apa, terusno. Lah, cuwek iki moro mlayu sepet. Lah nyumot dimar, nyumot tambore nang kono kidul wi. Heeh. Basa ngono dheke sepoto-poto. Lah jan wong anu tenan kok wani sepoto. Aku lek demen karo bojomu badhe kok mbosok. Reno-reno dheke kuwi Heeh. wong anggit ndarani wis ndak ero sak urunge. Ya kuwi mesokne banyu iki bar mesokne iki madang. Bar madang ki sing sitoke lanange iki bar madang nyelehne piring terus mlangkah nyang omah. Biyen kan ngangge kaos anu Hotel, kotang. anu potong bulan ngono. Heeh. Arep mlangkah lawang anu iki digandoli iki ngene dileboni suwe. Terus aku ngono, awan nggih sesuke ngono. Sing dileboni dhuwit sapa nih? Yo jenenge Jaminah no. Heeh. Mandar kelangan lho masamu iki. Torok. Heeh. Sing torok anu wedok. bojone wedoke apa sak lanange? Wedoke. Oh. Berarti sing dileboni dhuwit bojone sampean. Heeh. Terus aku sesuke ngono aku ngene. Aku mambengi disauri utang. Ngono aku semontowi. Heeh. Sapa lho? Rumoso mutangne apa ora? Ora. Lek ora ya wis to aku ya sing ngerti dhewe aku ngono. Heeh. Sing ngerti dhewe. Gek duit ki lek karo kin ki nggih tuku jajan. Ndak prei. Ditukokne. Ya le nggih tuku jajan. Diwehi. Wis sik duwe anak Pak Kin. Yo wis bocah-cah sing anu kae sing ndek enek kae. Wisang lanang neh loro. Dek menik rong enek Dong. karo anu Bemi. Berarti sampean sik enom. Heeh. Sik umur pira? 30. Mbok umure Paling sik selawe. yo se yo kuwi. Duwe anak loro biyen. Yo newe. Heeh. Oh kena direwangi torong-torong kok. Jajak sepoto-poto, bosok-bosok. Di mati omonge dhewe. Heeh. Lah aku no ndak nyapa-apa. Oh malah dibunceni main no. Dibunceni. Ya kuwi to. Dak omong ngono sik urung duwe anak. Boleh pitik. Heeh. Boleh pitik iki di nganu dipop. Ngono kuwi kon golek sing lanang lho. Kon golek bojoku ngono kuwi yo mangkat yo. Golek ana si mosane wis Mangkat ya. Mangkat. Yo. Kok manut era mbok rek jenate. Lah iya kok manut men. Wandar mangkat tok. Mateng yo ngono. Lah umure sampean apa padha Karo sapa? karo Mbah Jaminah? Dah. Yo adoh lho. Tuwek sapa? Lah wong kono dadi mantan barengane Yuni kok. Oh, berarti barangane mbok Heeh. umure. Dek sampean umur 5. Bareng wong malah jenate bapake ngomongi jenate Kang Kaidi kaya Janaka prawanane Darmila Mbak Ayuku Jaminah kuwi dikongkon milih kuwi prawan Kon milih sapa? jane ngono sing dipilih mbokmu wek ngono kae make lah wong lanange sapa? Lanange sapa? Lanange Kang Kaidi iki lho jane sing dipilih Mbak Ayuku heeh ndak oleh lah jenate Mbah Sanem yo ra kena tumis kok. Terus sing dipilih bake sapa? Disawang prayo sing glemang prayo kuwi prayo apa oleh.
Delok lek kon milih ki lho anake milih Mbak Ayu ku ndak oleh. Nggak oleh. Jadi pilih Jaminah. Masamu ora dipangan apa piye? Lah ayu ndi? Heh, Sing ayu dhewe sapa? Mbok apa? yang yo Ayu yo yo Mbak Ayuku yo Darmila. Lah iya. Mbok Mbah Darmila karo Mbah Jaminah ayu ndi? Sebute yo Ayu wong loro kuwi no. Lek yo Jaminah yo ora ayu yo semono kae. Ayu mbok karo anu. Heeh. Mbah Darmila mbiyen ayu nom-nomane. Sapa? Mbah Darmila lho nom-nomane ya ayu. Yo wong dadi mantene diyune dadi mantene batur mantene kedanan kabeh kok. Pandanarum. Heeh lho kok. Lah tuwekane kaya ngono. Takok aku anggitmu piye to? Heeh. Tuwekane kok kereng kaya ngono besengut tok. Nome kok ayu. Tenan. Beh, matane belalak-belalak. Anu, Dok. Oke. Wis dadi mantan, Dok. Empun. Lah ngendi, Dok? Oh, kabeh jenenge Kades, Sajam, Keni ganteng-ganteng. Joko ganteng-ganteng kuwi. Keni anake Jenazah Mbah Rejo. Kamidi cah papat nih kabeh padha takok aku. Takok piye? Ya takok yo Darmilah kuwi. Matane blalak-blalak le ngarani. Blalak-blalak jare matane. Biyen anggitmu sepisanan jokone loro apa sapa anggitmu? Sapa? Tunggale anake bojone Biang Penak kuwi sapa? Sapa? Sapa to? Ora ngerti aku iki. Molang wedhus kuwi lho bapake Sulasi kuwi lho. Kene iki lho. Heeh. Apa? Sapa kuwi aku ora roh. Kok lali aku. Kuwi kakange. Yo ganteng kakange. Ndak dadi yo Darmilah. Dak rapi ping pira. Mosok madang angger keselalap kok wis. Aku gur lek watuk kok.